Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceritanya tadi bar jalan-jalan terus hujan. Lagi mampir neng bakul mie ayam. Bakul mie ayam bos. Lah baterai rong manes mandi we. Bakso ki cepet bunyi. Sinyal apa? Masalah balingan oleh datang lambar. Kata lanjut jadi itu berduk. Kurang ajar kena noe. Kata lanjut berapa? Kata lanjut berapa? Aku sawi, kini aku ya. Udah sih kena ingin, ingin. Epi itu kak mbak S juga emang gak didoli ya. Oh tapi gue sombak, sampun nih kok. Lari-lari niki lho njaluk dhisik. Enggak popo. Iki wadane Rahmat ya, Rahim. Padahal Rahmat wis menyang. Mbak Jodek mang malah mbok jalu dhisik piye to? Ngono. Terayono, Mbak. Ngono. Tapi jek udane lho, Mbak, santai. Santai mau. Oh, arep udan-udan. Ngono, Bro. Ini ceritanya hujan deres. Nah, teman-teman sih. Makan bakso. Apa ibu? Ini lor, aku tak makan dulu ya lor. Ini lor, ceritanya aku karo teman-teman ini tadi baru ketemu karo Mbak Devi terus mangan mie ayam terus rencananya arep beli ukulele boleh sitar pilih milih yang karban kono coba tambah yang kerjaan orang yang mesti gue ikuti aku nawar cek toko nih. Oke bos bro dia pagi gue ini ceritanya mau ke toko alat musik gitar belok gitar yang terdekat ini paning korang kentrung cilik juga kentrung cilik yang besar semi mereka aku sing golek sing tanggung aku nanti bawa orang orang ini ki so enteng enteng ya kan sing gitar gede lu sakit karena sing tanggung karena sing cilik sing kurang bos iki udan deres iya gak ini lah iya ini berarti sumbut karena semua dia mau dulu sumbut karo nek sumbut dek mau. Dek mau kan sumbut pol. Iya. Keringetan. Keringetan, tapi dikeringeti. Kacamatamu lho, Jan, kaya aneh. Enggak kacamata larang-larang hilang, nek. Sito hilang. Dinggune keri. Teklek apa, tak gue syuting mau kok ke tebloknya, pas dilem. Kayak tak jandak, no. Teblok sih ngilang, mas, apa? Aku. Ya, iya. Wuh, gue sih apa itu? Kurang ngerti, sorry. Sorry, nek ya. Nanti dibanyu. Terus karena engkau tunggu nak aku milih-milih nenek gitar nek ono, Bro. Siap. Sowan tuku rokok. Krismo. Oh, Krismo. Krismo kok. Krismo tuku rokok, Bos. Tuku rokok. Asih kok iso kowet lu gedhe iki ya. Iki wek kedinginan iki terlalu cool. Lah. Apa kawan iki gitu. Mampir neng Indomaret beli rokok. Mana gak rokok nang apa to? Cangkemmu ireng lho. Nangi bar man garope padha wae kaya apa kae lah marange tadi sing gak cewa. Bugeng bungep iki lho tinju kene musuhe. Ora ana musuhe beriber pi to. Kaper geng iki to e. Tale kaper kok gede kok so. Kok loro. Nek kok iki lho ade mulai kembali kae sing ade digone ngene Pak Di. Ngene makan bugeng montol ketonyo ning wong e. Kembali. Bali nang ngene topek kae malah pis nemen kae malah. Wes ki. Wes. Oke, let's go. Yo. Nah, iki bos. Ini sudah nyampe. Iki lho. Al Hilal baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti ki apart iku. Ukulele. Assalamualaikum. Teklet.
Oh, kalau bel tekan bel lo, Pak Du. Oke lah, Bang. Buka panggung. Ada enggak? Delok-delok sih. Iya, piala-piala tok. Iya, piala. Raket, sepatu. Rompisar. Lah gak ada ribut ora tau omong kok. Lah mengada-ngada kamu, mengada-ngada. Lihat aja dulu kita. Jadi golek napa, Dik? Kira-kira harga berapa ya orang itu rego gitar ya, Bang? Jagung. Rego gabah barang kan, Bro. Bos. Piala-piala, raket, apa-apa enak nih, bal poli, sepatu poli, tempat parkir Al Hilal, rokok, bedek ya toh, tak bedek rokok di bayi ya toh, bener. Ya bud. Wae, tuku lho wae, helm petinju lho. Ada kan arek iku, kowe kan usaha karo boxing. Mah aku. Piye to? Semune kowe dhewe lho. Oh, semune kowe kok. Oh, kowe muni dhewe nang live. Semune kowe sing ngeja. Petinju, kakane ada sarung petinju. Lah iki gebuk ya klanger to pisan nek. Lah kok ya tak gebuki kabeh tak lho. Ya. Yo. Yo bi, karo helme yo enak. Gak sangat belum karena tempilan itu berapa kok loros sih ini lembaran tak nanya gak ngelir ini empuk dulu empuk lo nak tanya nih gak banter yo gak ngelok le pilihan tak lu kayak langsung iya toh ini aduh apa gue. Ya tate ben kuat. Kuat. Eh geng, bapak nak karo pinju de iki kan iki muni nek arep juga ra iso to. Aku ra muni, sik muni kowe. Dan iki anak ndelok nang dhuwit ta. Eh? Karo pinju. Loro. Tok pasang opo loro pasang. Ye. Iya to. Iya Chris, Chris mau kokol? Angin-anginnya biji. Bos kasih digulik no. Lanjut. Kenek. Kurang lebih harganya tergantung bahan. Kurang lebih 250 sampai 300. Ya. Ya. Tergantung bahan kayu ini. Tengah apa mungkin ini? Ram besar. Gak ada berarti. Oke. Okay. Terima kasih Mas ya.
Iya Pak Di. Oh ya mono ternyata neng toko iki ora enek kita sing tak maksud sing seperti ini opek kemarin. Jadi tempatnya yo so seso paling neng Madiun. Seso. Dari Senin. Iya. Paling ke Senin aku karo neng kantor. Iya di kantor besar. Oke udan. Tor, wis wayah sore ya tau kesoren. Soren bos. Ulang bae. Kok petok, let's go. Soale iki wektune kan wis sore, engko teko kono tutup kan ya percuma. Ada-ada. Soale perjalanan ini 1 jam ae. Itu bosku ceritanya. Iki dadi awak langsung mulai, Pak Di. Lah mulai matur kene. Ki mau telu ki jere medun anu ki bajo ki. Bajone tinuk kono. Iya. Wis pokoke ngono lur, iki ke hari-hariku rencana tuku gitar gagal total. Gagal total. Topone gak enek bosane gitar gede. Iya. Gak enek sing cocok karo angen-angen. Gak enek sing cocok angen-angen. Ya wis ngono pokoke sepet terus teman-temanku ikuti vlog-vloge Mantur Sebanun yang support cepat didengar. Siap nengkok sih. Sih bos, rame. Rame. Kesini tak tutup ya. Bos kono ae donga dinungo. Salam semak telas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rindut.